Saya Indraksa Sara Maruta. Oh, yaksa mangana anung mangana anung siong nyoma wenges wangis. Oh, Hong Tete Iwang Kala Ludra Ibu Bedari Satrio gagah gedur jag-jagan turut citra mangkisan sapa Satrio panenggak ing Pandhawa Wijasena aran kula kowe sapa? Oh, tepungake aku kang aran Ditya Kala Dajjal laknatullah. Sapa Ditya Kala Dajjal laknatullah? Buta jenengane aneh, buta anyar dukul menjelang pilkada. Arep apa? Golek badogan. Jag-jagan turut citra mangkisan karep apa? Ngetutake jangkah sikil krejati ati tekan dituturusanmu. Sengak jawabanmu yo. Nek karo para kiai-kiai pernah apa? Penderek. Karo Pak Huda, bolo. Manten sing siji, bolo. Lurahe, bolo. Musuh aku kowe. Nderekke para kiai, nderekke para ulama, nderekke pejabat, nderekke para perangkat tokoh masyarakat, ngajak umat padha taat ngibadah men slamet donya akhirat, nyambut gawe men cukup butuhe, malah dianggep mungsuhmu jalaran apa? Ya ngono ki program mungsuhe aku. Yen ora aku tak takon nang negara iki ana balamu ana mungsuhmu apa ora? Ana. Sapa balamu, sapa mungsuhmu? Mungsuhku pejabat sing jujur-jujur, sing adil, sing mikir kesejahteraaning rakyat. Pejabat model ngono ki mungsuhe aku. Balamu bali aku pejabat sing garong duwite negara nguntal duwite rakyat yang diblenduk-blenduk peduli kono ki balane aku. Nek ngono aku tak takon Gayus kenek karo pernah apa? Ponakan Ahmad Fatonah Adi sing korupsi proyek IKTP. Dulure aku kabeh. Nek ngono kowe melu korupsi mbadhog. Aku bakal goleki swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki uripe mulya nang citra manggisan, sing rekoso dhisik wong tuwa. Sing rekoso dhisik wong tuwa, sing labuh wong tuwa. Saiki bakal tak luweki swarga supaya mulya tekan alam akhirat. Aku balamu apa mungsuhmu? Musuhku. Kowe gelem minggat ora? Ora bakal minggir. Ora gelem minggir. Hidak ya. Kokok kakak saya. Sangsaya dalu arara sambyur kang lintang kumedhap. Wayangan kiai lak rada cepet to, Pak. Ngojejer pinggup pindho begalang langsung goro-goro. Bergoro-goro jejer pisan maning terus pamit kaya kuwe. Titi sonya wadya radri lumrang kandaning pus pito. Sang Dwijawara ambreng lir suaraning madu brahanta, lir suaraning madu brahanta manyungsum sarine kembang. Oh, oh. Sampun paripurna nggih Nyopo Cakara. Raden Wijayasena mengsah rasaksa Dajjal laknatullah. Kesesar yuda majar sak Dajjal laknatullah. Raden Wijayasena gita-gita swarga manengku puja manembah ngibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa lan puja Hastungkara. Mandiring donga sundul kayangan jelunggring saluka satemahan dadosaken titi wancine goro-goro. Apa to pratandaning goro-goro? Goro-goro teng kiri geger kayangan jelunggring saluka ya gegering para dewa. Gegel kayangan jelunggring saluka dados sarana jumuduling punakawan cacahe papat ingkang dipun pandhegani dening Kyai Lurah Semar Badranaya. Dherekaken putra pambajeng Nala Garing panenggak Petruk Ragil Bagong sami gegojegan ngrombo sanging tlatah citra manggisan kapiarsa rengeng-rengeng ndendangaken sekar eling-eling Banyumasan. Yeah. Bagong ubuga. Awak dhewek iki didhawuhi ndereki hajate masyarakat Citra Manggisan. Mangayu Bagya wiyosan dalem Kanjeng Nabi, pengajian kok sinambo nganggo wayang, tujuane apa? Weh, dakwah agama sinambi nguri-uri budaya. Ora ana eleke, pancen wayang ketinggalane waline Gusti Allah. Arane ringgit Sunan Giri sing nganggit, Girinata ya Sunan Giri sing nata, sing nglakokke Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semono. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas ijo NU kuwi. Jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning, bro, rata bro, mudar. Wayang ki lak kira to tembunge apik to, Kang Gareng. Tembung apa? Wayang sing tembung wajib sembahyang, disingkat wayang kulit kulinakno kawit alit. Mula dalang, sinden, yoga, masyarakat nek seneng wayang aja lali salat. Wong seneng wayang ora salat ke wong lunga ning ora ngerti dalane. Jajal lunga kok ora ngerti dalane, ora tekan tujuan, pe mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Aja seru-seru, Gong, nek ana wong meteng tuwa ndak rogol. Anggawe meneh. Kanggo sing nonton, weh, sapa ngerti tontonan iso dadekke tuntunan timbang tuntunan ming do ditonton. Saiki wis akeh wong Jawa ilang jawane, bangga putrane iso bahasa Inggris ning ora ngerti basa. Takoni mbahne, "Makne nanti le?" Mbruh kaplakane mirat tring ndi kae mah. Kadang nang desa saiki nyebutake wis ora patut karo kahanan. Ora patut priye, Truk? Nek nang desa kene nyebutke wong tuwa ming bapak karo ibu. Anek ora luwes, ayo bapak karo mak. Oh, nek ora pantes, ayo bapak karo simbok. Ora luwes, bapak karo biyung. Desa saiki wis gaya papi mami. Papi papi mami kemana? Mami sedang daud. Mami daud tungkake ting pletrek, mami bel gedes kuwi. Mami papi kemana? Papi ngarit. Kira-kira nanti pulangnya bawa apa? Blarak. Lah, untuk apa blaraknya? Huruf-huruf. Mami kok ngerti huruf-huruf, mami diasmu. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Sadurunge nonton isaan, bar nonton ya subuhan. Aku nonton wayang blanjet ora salat, lunga ning ora ngerti dalane, ora tekan tujuane, pe mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Lah nek kowe wayange apa, Gong? Wayang kepoke apik, luwih apik timbang sing gek mrisani nang Citra Manggisan. Lho kok ngono? Ngono aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji wis pirang-pirang puluh tahun, nyatane semprene urung ana sing meteng. Wayang kok kon meteng ya kowe. Anak sing dicampur dadi siji nang kamar lanang wedok menungso dadi apa? Oh, Pak Lurah ngendikaken LKMD. Apa kowe? Lamar kari meteng dhisik. Wayang ya apik ya, Gong. Apik tinggalane waline Gusti Allah, budaya adiluhung. Aneh wis tau viral ana ustad ngaromake wayang. Oh, pancen bener. Wayang haram hukume nek nyolong dalang sak kotak didol ge mbadhog. Oh, ngono. Nek ming tok ge hiburan ya ora masalah, waton ora nimbulke maksiat. Oh, ngono. Apik apik apik. Diuri-uri, diuri-uri. Wayang haram apa ora klethak apa anu demunge apa? Ngono. Heeh. Wis aku iku jan cok aneh, wong takon-takon cok aneh-aneh. Jajal ku takoni ngene, Truk. Piye? Sadurunge salat maca usol iki salate sah apa ora? Lah kowe jawab ya sah. Oh sah. Sah. Aja meneh maca usoli sadurunge salat, maca WA wae ya oleh. Maca tumprang masjid Al-Huda ya oleh. Wong sadurunge salat. Oh ngono. Heeh. Wong salat ki ibadah sing diawali dengan takbir ditutup dengan salam, waton rung takbiratul ihram, arak maca apa ya oleh, maca catetang ya oleh. Arak maca kepeang utang ya oleh. Oh ngono. Wis sing takon sapa? Ayo wong goblok-goblok kae. Aku tak takon, Gong, nek kowe pinter. Piye? Ana wong Citra Manggisan salat apik ra? Yo apik, wong Islam kok. Ana asu ndilati sikile, salate batal ora? Batal. Piye, Truk? Batal ya ora? Lho, kok ora? Ana wong Citra Manggisan salat apik ora, wong Islam? Apik. Ana asu ndilati sikile, salate batal ora? Batal. Ora batal. Ah, kok wong asu kek ndilati sikile dhewe. Walah, ngono to. Heeh. Keh kene rawuh sapa? Kyai Semar Badranaya. Oh, tarene Usman Ridho ora sida nyalon bupati, bojone ora oleh. Wah, jan ora pengalaman nang bojone, justru mergo pengalaman yo ora oleh. Alasane apa? Alasane ndak mumet sirahe. Sampeyan ki pun ngasta selapanang, sampeyan kleru lek ngaji mon do mendel mon, rono wong protes mergo lek merem. Kok dadak nyalon bupati, wakil bupati bareng, ah paling-paling kok kating jedul dong ngajokke proposal. Oh, ngono. Ah, ah. Oh ya, bener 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 bener. Wis ngopeni agama wae garise dhewe. Calone Magelang ana dua pasang. Heeh. Pasangan menungso kabeh kuwi. Utarani sapi ora. Milih ndi, Truk? Sakarepmu. Aku mbok apik-apik kala calone bupati Magelang ora bakal milih, wegah temen. Lah iya, engko wong Temanggung mulakno kuwi aku tak milih Temanggung. Wis ndereke para kiai lak ya penak uripe. Ngono. Heeh. Ya kabeh kowe dua pasang itu putra terbaik kabeh. Pancen nyalon ki mestine wong apik-apik. Temanggung telung pasang ya apik-apik kabeh. Tapi pilih yang paling baik di antara yang baik. Oh, ngono. Heeh. Nung aku yang ngerti nek kowe jane pendukungnya Bapak Fuad to. Ah iya. Heeh. Mburi ora melu-melu Bapak Fuad, ngesuk leren nek ngaji karo kiai. Aku anjur nesu, ora nesu, yo ngarang-ngarahake wangi-wangang ngono kok. Ya. Muga-muga dadi. Heeh. Dadi Bapak Fuad ya, tak usulke werna-werna. Heeh. Ya. Wih, lae, lae, ih, nolo gareng. Napa mau? Petruk. Napa, Pak? Bagong. Ya, Om. Om ki paman. Paman kelek. Iki ki bapak. Ngono luwer. Menang kene padha seneng-seneng, kowe padha bungah-bungah. Ndara Wijasen lagi susah tole awit daturi prisa. Sinuwun Prabu Pandu Dewanata seda ora entuk jatahe swarga. Iyalah tole. Gandeng Ndara Wijaya kon mondok, kon ngaji, ditirakati diragati, pancen gedhe labuhe wong tuwa marang putra, putra wajib ngabekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wijayasena gek goleki swarga wong tuane. Mula ngger nala gareng, yo Pak. Anakmu kon mondok. Sok kowe nek mati men gelem tahlilan, yasinan, maca Quran, gawe ngamal apik, njurung kowe tekan swarga. Lho. Awong anak wis mondok setengah sasi biayane entek ukase gemblung kok, Truk. Leh, mondok nang ndi? Rumah sakit. Sing dikersake bapake pondok pesantren Dluwer. Oh. Acarane sak mondok-mondoke pondok pesantren. Wonten nang rumah sakit ya mondok to, Truk, golek tamba. Ana nang pesantren tafakuh fiddin. Men paham agama. Yo Pak, tak pondoke donga dadi anak putu sing saleh solikah. Iya, tak dongakake. Petruk. Napa mo? Awak dhewek arane Punokawan. Puno tembung pono, pono maknane ngerti, kawan kanca-kanca sing kudu pangerten. Jam pira, Truk? Jam 1:37 menit. Jam 2:11. Ya panjenengan masane rampung, Truk. Aja nganti pengajian entek kewengen kok subuhane do ora jamaah, kok aja nganti. Nunggal dene maca selawat urine bengak-bengok ning ora luhurang ya ana. Esuk ya keplak karo moket ndase nek ora. Ayo didherekake Bapak ngesuk tindak ndi, Pak? Aku ngesuk esuk nang Jethak Bandungan Sidoarjo bar luhur. Sidomulyo Rejosari Bandungan meneh. Ngesuk bengi Papuan ngono kuwi. Kok laris ya, Pak? Oh, ndarane ora laris apa? Mantune ya laris, Pak. Mantune luwih laris. Heeh. Iki kayak tidak ngaji, Pak. Oh, mau ngaji nang Gambrengan Serumbung Magelang. Ning bakda zuhur kosong. Lah Bapak, aku maisuk nang Kalibawang Wonosobo, banjur nang Tejolopo bengi suwan rene. Lah iki bengi iki mantune nanti. Oh, kayak ngaji nang Kebumen Prembun.